Ampak-ampak sineblak maruta gancangan anggegono sirna sinapu dening soroting Sang Hyang Surya kang nedheng manjer tengange hawa benter kawuran mendung kaweweh Prabawa Goreh Pasewakan Agung Praja Ngastina lasinten tawa ingkang kebareng miyos Sriwaka tuh punika tawarnanira narendraning darah uru ingkang jejuru Maha Prabu Duryudana ya Narpati Jaya Pitana Arya Jaka Pitana Sri Bupati Kurupati ya Maharaja Gendari Putra ya Sang Prabu Suyudana Narendra Berbondo Berbandu Berbondo tegese Ricis Berbandu tegese sugih sedulur dari utawis dangu denira pareng miyos Sriwaka kepareng nampi praptanira ingkang Rakanata Mandura Sang Prabu Baladewa Yaka Krasana Wasi Jaladara Lenggaira Sang Buminata jinajaran kelawan pujangganing Praja Ngastina Pandhita Sokalima Sang Begawan Durna Datan kantun Sang Senopati Agung Nata Kawangga Prabu Karna pamungkasing Paseban Waraka ingatipun satriya Prasa Denapya Patih Arya Sengkuni ya Arya Suman ing urip pandher sagunging para kadang sata Kurawa ingkang samya sumiwa bludak lugontering tata karambat jejel riya arapet pipit tumpang dengkul gawe tanpa sela ingkang samya Amara Seba suka jeneng Mardaya Sang Buminata Ngastina Prabu Duryudana dupi mulat praptanira ingkang ngaraka Sang Prabu Baladewa sigra ing acara nenggah teka kaya ta mangkono panglucitane Wardaya Sang Nata ingkang dereng kawijining
Sringa Maha Prabu Duryudana ana ngandika arining surku dara den kaparing kene Cikra Arya Sena Ayu Jogdah Yang Turna Risaksana mangenjali Kanjeng Koko Prabu Mandura pepundhen kula nggih kadang kula werda. Sasampunipun paduka Kanjeng Koko Prabu lenggah ingkang prayogi pramila daya-daya panyuwun kula paduka Kanjeng Koko Prabu kula rawuhaken wonten negari Astina menika tetela badhe kula suwuni pamanggih sarta timbangan. Lho nggih Yayi. Yayi Prabu kepareng badhe mundhut pemanggih dumateng pun Kakang Mandura perkawis menapa Yayi? Koko Prabu dinten menika para Pandhawa nindakaken jejibahan bendung Bengawan Serayu. Pramila boten nama muka menawi ilining toya menika kalebet mlebet dumateng kukubaning Pandhawa tlatah negari Ngamarta. Persasat negari Astina menika boten karuban toya. Jalaran awis saking kamurkanipun para Pandhawa pramila awis saking menika Koko Prabu cobi pemanggih paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi keparing dawuh mila dalah mangger piye Yayi sabar keparengipun Kakang nedya nganti kawicaksanan estanipun kula mboten tumut Pandhawa mboten tumut Ngastina kula kepengin ngadeg wonten tengahing bener. Iye. Kados pundi Koko Prabu? Menawi saking panjuwun kula Yayi Prabu sampun ngantos nggadahi panyakra bawa kaliyan para Pandhawa. Para Pandhawa nggih menika bendung kawontenanipun Bengawan Serayu. Menika minangka anggesangi para kawula tani saindenging laladan negari Ngamarta. Pamanggihipun Yayi Prabu sasampunipun Bengawan Serayu pun bendung kaliyan para Pandhawa. Yayi Prabu nggadahi pamanggih mboten pumanan toya. Rak ngaten to? Dipun pekaten. Mangke piye? Bagi Yayi Prabu menika budidaya piyambak. Nyuwun pangapunten pun Kakang ngertos Yayi. Yayi Prabu Duryudana menika nggih nggadahi wewengkon wujudipun lepen ingkang dipunwastani Kali Cengceng Guling. Menika laladan negari Ngastina. Damelipun lepen menika sareng. Kula ngertos rumiyin disik-disikan. Pandhawa Kurawa bareng-bareng gawe kali. Pandhawa gawe kali Serayu utawi Bengawan Serayu. Yayi Prabu Duryudana inggih menika mbangun damel lepen pun paringi tetenger Kali Cengceng Guling. Lah, nggih Yayi Prabu dinten menika keparenga mrkitik rasing penggalih sampun ngantos iri meri dumateng ketrimahipun asanes boten wonten ginanipun. Enget Yayi Pandhawa Kurawa menika sami-sami trah sang Wiyasa padha-padha tedhak turune Pandhita Linuwih turune Begawan Wiyasa. Kok sepele rebutan banyu kok remeh Yayi. Monggo dinten menika kula dherekaken kula aturi tumengga ing akasa ngetingalaken jiwa kaprawiran
iri meri dengki srai kula aturi nyingkiraken rumiyin. Monggo dinten menika tumandang makarya Yayi Prabu gadhahi kadang. Kurawa iki ora sithik, Kurawa iki cacahe 100. Aja dadi wong keset. Kurawa kudu gumregah. Muktine ora nggo muktekke awake dhewe, ning nggo muktekke para kawula cilik. Yayi Prabu kula aturi enget. Yayi Prabu menika dadi ratu ora mung ngratoni sedulur, ning ngratoni bangsa. Bangsa pundi? Inggih menika bangsa Ngastina. Ingkang sami ngayom wonten pangaosipun Yayi Prabu Duryudana. Menika pemanggih kula. Kula sepisan malih kula namung ngemutaken sampun ngantos cerah congkrah pasulayan kaliyan kadang mboten prayogi Yayi. Pandang Sri Badewa nenggalanira pamusti ing ngasta. Yai Pate Pancat Nyono. Oh. Gawan Durna. Nuwun kula wonten timbalan ing adamong, Nggih. Kados pundi pamanggihipun mangkat Peremban Begawan Durna. Menawi kula sarujuk menapa iki dados dawuh pangandikanipun ingkang Raka Sinuwun Mandura. Langkung prayogi dinten menika Kurawa tumandang piyambak Yayi Prabu ingkang mandhegani menika ketingal sayuk-sayuk Seka Praya. Yayi Prabu Sinuwun Prabu Duryudana ngetingalaken menawi saged ngayomi dumateng para kawula dasih. Menawi kula mboten sak pemanggih badya kados pundi? Nyatanipun Pandhawa menika sampun ngrumiyin bendung Bengawan Serayu bareng Bengawan Serayu dibendung karo Pandhawa irining kali Cingcing Guling inggih saya dangu saya asat saya kirang badya dipun bendung menika mangke boten saged murakapi kalian para kawula tasih. Menawi kula langkung prayogi dinten menika budidaya bendunganipun para Pandhawa kedah dipun bedah sampun ngantos kelampahan menawi perlu dipun wurungaken sedyanipun Pandhawa anggenipun badhe bendung Bengawan Serayu. Mengkono paman inggih. Jalaran menapa dinten menika sampun kelajeng ngaturi Narendra Serayan. Narendra Serayan kaya kala wau anggadhahi prajurit senopati anung-anung. Menawi tetela boten ayogyani lelampahan menika nggih. Mangsa borong menawi pemanggih kula dinten menika boten perlu ngrekaos. Sampun pun pasrahaken Narendra Serayan saking Tawang Limengan menika saged badhe ngrampungi damel. Mengkono paman sekuli. Iya. Kakang Prabu Ngawangga kados pundi? Kula namung nderek kepareng paduka Yayi Prabu. Nadyan estanipun kula nggih mboten sak pemanggih. Namung kula pitados Yayi Prabu menapa ingkang pun dawuhaken kula tansah nyendikani dawuhipun Yayi Prabu. Nggih. Kok Prabu Mandura. Mboten dawuh Yayi. Paripaksa nyuwun pangapunten dinten menika kula sampun nyaraya kaliyan Narendra Tawang Limengan ingkang sagah badhe ngrisak wewangunaning Pandhawa anggenipun bendung Bengawan Serayu. Oh ngaten. Nggih, pun Kakang namung matur. Namung matur sepisan menika. Dipun enget-enget Yayi. Sing dandani karo sing ngrusak iki mengko menang ndi? Mangka anggro srut sumbar blendu bunjing kumodo kuntara katok kumop kang bonidi mendak penyuku mandang
tuhu sang Wisnu Katora Abiyat rasa manah kula sinuwun kepareng nimbali kalendra saking negari Tawang Limengan kula ing Sudyamastani kula dijuluk Prabu Godhamangkara Dawuh dawuh kepareng paduka ingkang sinuwun Prabu Godhamangkara dawuh kula apa pancen kowe lair terus sing batin nggonmu bakal manunggal kawan panjenengan ingsun sinuwun alit sakit ageng dumuginipun pejah anggen kula kepengin manunggal wonten negari Ngastina nyatanipun negari Ngastina menika negari ageng nanging kirang agung ingkang tansah ngali-ngalingi blabaning negari Ngastina inggih boten wonten malih kejawi namung para Pandhawa menika. Kula sampun waspatos sing penggalih kula sampun nampi pangandikanipun Kyai Patih Harya Sengkuni menawi dinten menika Pandhawa badhe yasa inggih menika bendungan ageng utawi nambak Bengawan Serayu. Sampun waspatos sing penggalih sinuwun kula nggadahi senopati anung-anung raseksa buta salah kedaden. Warni-warni menika sedaya digdaya. Mangkono inggih. Wonten ingkang saged ngambah wonten telenging toya. Wonten ingkang saged ngambah dirgantara menapa malih wonten dedaratan. Menawi paduka priksa kaliyan para wadyabala kula paduka badhe gumun badhe gawok. Dalaran dereng wonten manungsa ingkang kados katen menika kalawang. Mengkono Sang Prabu. Inggih, Kanjeng Sinuwun. Ya to panjenengan tindakna dina iki manunggal kawan para Kurawa yen kempur bendunganing Pandhawa. Mekaten. Daya-daya kula nyuwun pamit bidhal dinten menika. Sarta para kadang sata Kurawa. Monggo kula dherekaken tata-tata ngrisak wewangunaning para Pandhawa dinten menika. Ya, panjenengan ingsun uga bakal nyarirani Kakang Prabu Ngawangga. Kula wonten dawuh janji. Kula semanggaken anggen paduka badhe ngirapaken nyebuhi para Kurawa sendika ngestaken dawuh Paman Sengkuni. Perintahna para Kurawa siyaga ing kamat niki ngestaken dawuh paduka Kanjeng Sinuwun. Bapa Durna kula wonten dawuh nggih. Kulatur paring pangestu Bapa. Ketingalipun pangestu kula dinten menika kok boten mandi nggih. Wah, rumaos kula dinten menika badhe mengestu nika kok deg-degan raos manah. Nggih. Jrih kawula ngabdekaken monggo kula dherekaken mugi-mugi sembada lebay karya nggih.